Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pamuji rahayu. Nuwun para kadang sami sugeng pepanggihan kalian kawetanan ageng Punakawan Krida Mardawa Karaton Ngayogyakarta Hati Ningrat. Ing mriki badhe ngaturaken salah setunggaling sekar macapat ingkang kaping 9 inggih punika Sekar Megatruh. Pralambanging tembang Megatruh inggih punika gegambaraning raga ingkang sampun wancinipun pegat kalian sukma utawi ruh. Tegesipun sampun dumugining pesthi manungsa tilar donya. Tembang Megatruh nggadhahi watak prihatin, sedih, getun keduwung, mopo, ngloro lan karonta-ronta. Sekar Megatruh nggadhahi paugeраning tembang inggih punika Guru Gatra, Guru Wilangan lan Guru Lagu. Ing setunggal pada Sekar Megatruh wonten gangsal gatra utawi larik. Gatra kapisan Guru Wilangan wonten 12 wanda kanthi Guru Lagu dawah swara U. Gatra kaping kalih Guru Wilangan wonten 8 wanda kanthi Guru Lagu dawah swara I. Gatra kaping 3 Guru Wilangan wonten 8 wanda kanthi Guru Lagu dawah swara U. Gatra kaping 50 Guru Wilangan wonten 8 wanda kanthi Guru Lagu dawah swara I. Gatra ingkang pungkasan utawi kaping gangsal Guru Wilangan wonten 8 wanda kanthi Guru Lagu dawah swara O. Ing salajengipun badhe kaaturaken tuladha Sekar Megatruh tutuk wuluh laras pelok pathet barang. Tatan pegat nyuwun ngarsaning yang agung mamala kang bilani mugi enggal sirna larut boleh kadya tu ing ngene krana karsaning yang manon Makatan wau andaran saha tuladha
Sekar maca pat megatruh. Dene ing video salajengipun badhe kaaturaken Sekar maca pat pocung. Mekaten ingkang saged dipunaturaken mugi saged migunani tumrap sedaya sutresna budaya. Ing wusana cekap semanten lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.